Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin ibn Abdillah. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Bapak-bapak kiai, tokoh agama, tokoh masyarakat, ugi para bapak undangan, mengenang kilaripun almarhumah. Musyrifah binti Mbah Mukhtar, langkung-langkung keluarga besar almarhumah, seret ikut dan keluar sedang terkemawon kami memuliakakan sadaran itu kita sesarengan laksanakan mau siasin sobat sobat. Monggo nerasakan ingkang bingi inggih menika cerita-cerita keluarga ingkang pundi kala wingi sampun iki ajajil. Ajajil dipunlebetaken dateng suwarga wonten larangan inggih menika laranganipun takabur, laranganipun inggih niku mboten angsal takabur sehingga wonten ing suwarga dipun tulis kangge ngeling-eling dateng ajajil sing calon ajeng dadi iblis suwarga ditulis anti haromo ngalau takabur. Di suwarga haram kanggo wong sing sombong sehingga wonten hadisipun Kanjeng Nabi layak kudu janah mangsi kalbihi iskolah darrotin minal mutakabir minal kibri. Wong ora iso mlebu swarga nek nang atine niku wonten semut ana apa wonten takabur walaupun namung gedene sak semut. Keranten ajajil niki kesombonganipun muncul tak sampunipun Allah gawe Nabi Adam. Allah dawuh usjudu kon padha sujud malaikat sami sujud ila iblis kecoba iblis kang boten purun sujud. Akhiripun iblis dipuntokakan saking suwargo medun dateng dunyo. Nabi Adam manggen wonten ing suwargo uga wonten larangan setunggal tok larangane sami kali iblis. Nopo larangane Adam latak robah hadihi sajarah ora kena merek-merek maringit narkoba. Apa maning nanti ngepet merek mau bertenang sal iku larangane. Nah lajeng Nabi Adam senejana suwarga niku indah mewah apa-apa anak nanging murid dewekan lajeng
Begadang nyuwun kanca Bandung iku wekase Nabi Adam ingkang sebelah kiri niku dipun damel Siti Hawa kulikot mingdil il yusro Siti Hawa digawe saking balung kewas wekase Nabi Adam balung kewas ingkang kibul mulane dugi sepriki wong lanang itu gawa kasih sebelah kiri untuk itu gelangnya gitu ke sepriki dengan gramak itu ke ini sordelek berkonten sejarah itu gawa Siti Hawa kata sorong-orong dia gak saya tugel karo wali bere terus disumbung karo kayu tatal juga sepriki mereka tugel kita sih onten tatal nah ternyata mergo iblis ditokakan saking suargo gara-gara Nabi Adam iblis berusaha kepiyekarane dan Adam uga metu saka suargo akhirnya dirayu-dirayu kena Nabi Adam kalah Siti Hawa mangan woh kudi utawa orang ngerti sih kayak narkoba lajeng karena melanggar sumpah Nabi Adam kalian Siti Hawa niku ditokahkan saka swarga bahkan niku dinas mlebu neraka niku asline dadi penduduk neraka. Nah karena saking nelangsane Nabi Adam niki dinas mlebu neraka Nabi Adam niki rumangsa salah njaluk ngapura maring Allah suwene niku 40 taun sing nangis terus menerus sing tangisane dolamna angkusana wa ilam tabulana wa tarhamna lanakunana minal khosiri niku selama 40 taun nih njaluk ngapura mergo kuwatir mbok dadi mlebu neraka selawase nglawas muka sak umate sak anak turune. Nah akhirnya Nabi Adam dipun ngapura kaliyan Allah sehingga nggak gelem manut maring Gusti Allah dilebokaken swarga nek ora manut neraka beda kaliyan iblis mboten purun nyuwun ngapura ing akhire iblis niku dadi penduduk neraka niku selawas-lawase. Sajane iblis niku wong sing imane kuat. Imane kuat. Mung imane ora kanggo gawe. Iblis setan mbok arep ibadah wirid dan zikir ora kanggo gawe, tetep mlebok nang neraka. Mergo budinas neraka. Nah singkate sawise Nabi Adam kalian Hawa teng bumi padahal ya pisah tapi nggo nyepetaken napa cerita lajeng Nabi Adam kalian Hawa teng bumi niki ya wong karo bojo ya suwe-suwe meteng Siti Hawa meteng nanti Siti Hawa niku duwe anak jumlahe 40. Nabi Adam diwahi umur akeh 990 meh 1000 taun umurin Nabi Adam 990 niki kula ningali teng kitab Bada Ilmu Zuhur anak simbar niku setiap melahirkan anak Siti Hawa niku kembar anak pertama Qabil duwe kembaran wadon anak sing kalihipun Habil uga duwe kembaran wadon Qabil kembarane niku Iklima nah Habil duwe kembaran Labuda gede-gede Qabil kalian Habil niki terus
Allah nurunaken syariat supaya anak Nabi Adam nikah. Nah, karena orang nanawong ya akhirnya dulur pada kawin. Mung syariate niku kakange nikah karo adine, adine nikah karo bekayune, hilang. Niku syariat. Nah akhirnya Adam kalian Hawa niki berselisih paham. Karepe Nabi Adam kondisi lang jodone Kobil kawin karo Iklima, Habil kawin napa Habil kawin napa ini Kalila Buddha, Habil kawin kalian Iklima. Tapi Siti Hawa ora kon kembarane sing lahir bareng. Nah kebenaran Kobil niku diwahi wajah elek. Tapi kembarane wadon niku Iklima niku ayu. Nah Habil gagah tapi kembarane wadone elek. Nah Iklima kenapa Kobil niku kepengine ya karo sing barengane, barengan lahire karo adine. Mergo sing barengan lahire Kobil niku ayu. Nah akhirnya dipunwontenaken perlombaan kon nganakaken kurban. Nggih wong Jawa sing cerita dudu kurban sajen. Endi sing diterima sajene? Ya kuwi hukum sing dinggo. Akhirnya ngontenaken kurban utawa gawe sajen. Mergo Kobil niku dadi petani. Yaitu petani mula sajene Kobil niku disaking hasil petani wonten buah-buahan wonten palawija sing disajenaken disukaken teng pucuk gunung. Nah Habil niku dudu ora tani tapi nang peternakan seneng ingon-ingon sing dikorbanaken kalian Habil niku wedhus. Nah korbane Habil itu wedhus sing paling apik, pilihan sing paling disenengi kalian Habil. Tapi nek Kobil niku wong pelit. Nah akhirnya sing gawe korban nggo sajen niku palawijane ya sing elek-elek, buah-buahane sing elek-elek. Nah ternyata pada pas disukaken pucuk gunung sing diterima kalian Allah niku korbane Habil. Mergo terus dipundhut. Tapi nek sadene Habil niku utuh, berarti sing diterima niku korbane Habil. Nah wedhus sing dadi korbane Habil niki benjing niki sing calon nalika Ismail niku badhe dipun sembelih kanggo ganti Ismail niku wedhus korbane Habil. Nah keranten keputusaniku boten hasil. Akhirnya si Kobil niku hasud drengki, tetep pendapatnya niku kudu karo kembarane kawin. Akhirnya Kobil niku mergo hasud Habil dipun pateni kalian Kobil. Niki pertama terjadi pembunuhan pertama niki Kobil mateni Habil. Sawise Habil dipun pateni Nabi Adam niku akhire disusah. Mergo sing dadi harapan mongko sing arep nerusaken dadi nabi niki asline Habil. Nganti tekan duwe anak nglahiraken sing kaping 15. Singkaping 15 niku Nabi Adam kasih bingung sapa mongko sing arep nerusaken mimpin anak turune Adam. Akhirnya Nabi Adam kalian Hawa nyuwun dhateng ngarsanipun Allah. Mergo Siti Hawa ya sih prinsipe dhewek niku sing dinggo.
Nggih niku kon kawin karo tembarane. Pendapatnya si kawan itu mergo rumangsa bahwa sing nglairaken anake wong wadon dudu wong lanang. Niku sing dienggo pendapatnya. Nah akhirnya Adam kalian Hawa niku nyebun dateng ngarsanipun Allah jaluk mengko sing dadi pengganti niku sinten. Nah Adam mugo duwe pendapat nek anak niku tetep saka turunan kang bapak dudukan biyung butine ya bine ya mung bapak ora mung biyung. Mulane anak gue lebih kuat keturunan kang bapak. Ya kang membuktikan bahwa keturunan gue lebih kuat kang bapak daripada kang biyung. Sing akhirnya niku Nabi Adam kalian Hawa niku ngontenaken perlombaan manine niku ditokaken terus diwadahi kendi. Siti Hawa gini tokaken manine diwadahi kendi mengko sing dadi anak kendi. Nah ternyata sawise ditokaken diwadahi kendi ditutupi pirang-pirang bulan ternyata spermane Nabi Adam niku sing dadi anak. Tapi supermane Siti Hawa niku ora dadi anak. Nah akhirnya sing dadi anak niki tanpa berhubungan kalian Siti Hawa niku dijenengi Sis. Nabi Sis niki nabi kedua. Nah supermane Siti Hawa sing bosok ora dadi terus digawali marep dibuang mengalas ketemu karo iblis. Nang iblis disundap. Jadi wong sperma sing wis bosok. Nah bentuke kok sama padha karo anake Nabi Adam. Nabi Sis niku kembar. Nah akhirnya dingu kabeh. Jadi sing siji anake Nabi Adam, sing siji sing anak sulapane iblis. Dicampur-dicampur suwe-suwe gedhe. Akhirnya Nabi Adam kalian Siti Hawa niku ora bisa mbedakaken. Di sing asli anaknya Nabi Adam, di sing asli anaknya Siti Hawa sing disulap karo iblis. Mboten saged bedakaken. Nah akhirnya kepengin bedakaken dianakaken perlombaan. Di sing bisa gambar suwarga yo kuwe anaknya Adam. Nah bocah loro bingung. Akhirnya lunga mengalas golek bentuknya suarga gue kayak apa? Ya bung anak-anak nabi, ya prihatin cara si kine tapa kepengin meruh gambar suarga kayak apa? Anak Nabi Adam terus malaikat Jibril temurun ditidokakan diwerui gambar suarga terus gambar bisa. Nah anak Siti Hawa sing disulap karo iblis dia dituruni iblis ditidokakan. Ya iblis yang wis tau merusuh warga malaikat Jibril apa maning ngambang-ambang dititokaken gambar suwarga akhirnya dilaporaken karo Nabi Adam bocah loro bisa kabeh. Nabi Adam bingung gari neraka wis bocah loro kok sing bisa gambar neraka ya kuwi anakku ya ndunga maning mengalah anake Nabi Adam di turuni malaikat Jibril sing anake Siti Hawa sing disunat karo iblis ya dituruni malaikat napa iblis dititokaken gambare neraka padha bae hasile. Nah akhirnya Adam kalian Hawa bingung kepiye carane ben bisa ngerti. Akhirnya malaikat Jibril temurun mari Nabi Adam kona kokna jajan nang dhuwur lawang suwarga ku ana tulisan apa? Ya kok biyen ya si per karo malaikat. Akhirnya ditidukaken karo Jibril kon nulis nang dhuwur lawang suwarga ku ana tulisan apa? Ndah lajeng bocah loro niku terus lunga maning. Tapa
malaikat Jibril temurun maring anaknya Nabi Adam, sising Nabi Adam dituduhkan bahwa nang dhuwur lawang kuwi anak kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah anaknya Siti Hawa sing disulap karo iblis, ya ditemuruni iblis. Kowe ditakoni apa ujiane apa bendi aku anaknya Nabi Adam. Kulo kon nulis nang dhuwur lawang swarga kuwi ana tulisan apa? Iblis adane ngerti. Tapi moh nidokakan engkau nyengger ngucap la ilaha illallah berarti nyengger bu Islam. Akhirnya orang dipidokakan. Akhirnya orang dipidokakan kau nyanyong Islam. Nah akhirnya balik kabeh ternyata bisa dimengerteni anak Nabi Adam sing asli. Anak Nabi Adam sing asli. Nah karena Siti Hawa niki ngandung mali, Siti Hawa niku meteng mali, nyidame niku aneh, kepengin mangan buah-buahan swarga, kepengin mangan buah-buahan swarga mergo ya kelingan zaman nginang swarga mesti ne. Nah kulit nyidam niku temenanan. Akhirnya Nabi Adam bingung perintah maring sis. Kon golekna buah sing ana nang swarga. Ya wong Nabi malih ya tirakat malih dituruni malaikat Jibril. Akhirnya Nabi sis digawa maring swarga kon wili. Ke wong biyen dadi suri. Ngertara sik kepen mlebu swarga kan kudu mati di sini. Nah bisa seorang si perak suwaga bian si murung suwe digawa maring suwaga. Nah krono malaikat Jibril niki calon penerusnya Nabi Adam, Nabi sing keloro sedurunge balik Nabi sis niku dinikahaken kalian malaikat Jibril ulih widadari sing diarani bulan. Iku jenengane wulan, tapi kok terus ana sejarah kang yang udah dari nawang wulan. Ini jenenge wulan. Apa kalah? Jenengane wulan. Nah niku terus kawin kalian widadari niku Nabi Sis. Sawise Nabi Sis kawin kalan wulan niku samangke iblis niku ngerti keturunane sis kalian wulan widadari niku makke kalone arep dadi wong-wong gedhe. Arep dadi wong gedhe. Nah iblis niki iri. Kepiye carane engko turunane sing saka iblis niki ya dadi wong gedhe calon dadi nabi, dadi raja, dadi napa? Iblis uga tirakat nyuwun maring Allah juga. Akhirnya iblis niku diwai anak sing rupane padha karo nawang, karo nawan niku. Kali wulan rupane padha jibles. Nah waktu lagi turu si wulan niku turu kalian Nabi Sis. Si wulan niki dipundhut kalian iblis digenti anake iblis. Krono ben supaya wong wadon sing mirip wulan niki mengko duwe keturunan saka Idris saka Nabi Sis. Niku temenan Sis niku mboten ngerti nek niku diganti padahal udah bojone. Ya halal ora ngerti. Nyon halal nyon. Keliwat. Nah sawise terjadi anak iblis dipundhut bojone Idris Nabi Sis dibalekaken malih. Nah akhirnya meteng bareng bulan dih meteng Idris napa niki anake iblis nih meteng mung anake wulan iki sing bojone Nabi Sis niku nglahirake anak sing biasa, anak biasa.
sing siji ya kembar anake niku merupakan darah tapi mencorong. Nah anake iblis niku uga nglahirake mung darah sing mencorong. Nah akhirnya sing anake iblis niki putune iblis niku dicampurake karo anake Nabi Sis sing kalian bulan sing ketemu mentor dadekaken siji. Nah niku sing diarani Anwar kalian Anwas. Anwar kalian Anwas. Nah Anwar Anwas niki sing anake Nabi Sis asli sing boten kecampuran putune iblis. Niku Anwar, nangger sing Anwar. Niki anu sing karo putune iblis. Nah akhirnya turunane Nabi Adam sing saking Nabi Sis onten Anwas onten Anwar. Niki make turunane iblis niku pecah dadi loro. Pecah dadi loro mergo Anwar niki aring iblis banyak nyuke kaki. Ya Anwas aring Nabi Adam nggo kaki. Akhirnya Anwar niku dididik kalian iblis. Mung Anwar niku awake niku ketemen corong tapi nggih dimek niku ora krasa. Mboten gramak, mboten saged dimek. Nah niku sing akhire Anwas niku sing mangke nurunake Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Isa tekan Nabi Muhammad. Lah Anwar niki mangke nurunaken sing terus muncule niku wonten dewa-dewa niku. Dewa-dewa. Niki saking Anwar. Mergo ya mergune maring iblis. Nah Anwar niki mbok nganggo syariate Nabi Adam, krana Nabi Adam niku duwe kelemahan kok mati. Lha niku lho. Niku kelemahane mati nggih bisa sing aja mati. Akhirnya si Anwar niku berusaha kepiye carane aja mati. Dan niku mergo kalian iblis supaya kamu kutub utara. Niku teng kutub utara niku kon golek sing darane Maul Hayat. Banyu kehidupan sawise adus minum banyu niku arep urip selawas-lawas. Nah niku sing terus nurunaken dewa-dewa cara tengko wayangan malah kula ningali silsilahe termasuk pasane Janaka barang niku lho anak-anakane niku saking Anwar niku. Anake gak bisis. Lha nek wonten cabang loro wong Buddha-Buddha. Wonten dewa-dewa pasane niku. Niku memang ora mati. Nah sakang pihake Anwar anake Nabi Sis niki ya sing ora mati siji Nabi Khidir niki uga abadi. Nabi Khidir, Nabi Idris, Nabi Musa kan abadi kabeh. Tapi nggih sing saking Anwar niki akeh sing boten mati. Niku sing padha dadi dewa. Niki turunane Nabi Adam kuwi sing ahli wayang padha apal. Niki turun saking Nabi Sis. Sang yang benang, bahasanya begini. Yang benang. Cahyo, cara orang Jawa. Nanti percaya, mulai terus anak ibu tasawuf. Akhirnya turunannya Anwar kalian awas itu silang seni. Meriki-meriki anak turunannya Anwar kawin kalau turunannya Anwas. Suwe-suwe dugi meriki-meriki termasuk dugi kerajaan-kerajaan sing wonten teng Pulau Jawa niku saking turunan Anwar termasuk Hayam Wuruk bangsane niku Brawijaya. Mungkin wong sing padha dadi pemimpin kuwi anu turunan-turunan Anwar. Jadi ora turunan Anwar ya ngel kon dadi pemimpin. Mantan kerana kumpul, kan berakhir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.